warga masyarakat biasanya bisa jadi rasanya itu ini bersedia oleh sahur-sahur. Oleh sahur-sahur. Gedang goreng. Iki gedang goreng. Wah. Ayo. Cando. Kopine dileng. Kopine dileng. Temenan. Kayak ngurisi tau bro. Mangga cakam cah. Idul ngalor kabeh paling idule mang ambek misi-misi. Ya iki paling mosok kalah lor cah. Ngali yo lapo. Ki ndelok opo kowe? Dukune garo Hut. Belakang Hut. Kayak pengikut wong e, nggo abe mburi. Ngene Bor. Tak dukun aku lho kene. Dukun piye, Bor? Kebange. Ngene dukun. Mosok bentone mari sahur-sahur. Ngene kadung bento cangkuk. Iki sapa iki? Kene ya. Ndi? Bor, awakmu yo kono, Bor. Dukun kok. Madhep iki no, M3 no. Maksudnya awakmu ngadep rono. Goblok ora tau dukun yo pengikuti di belakang no. Ngene. Ndelok apa? Agar. Dukun sajane kok gedang. Kayak dititili iki. Bune demit iki. Lah. Godhong kembangi. Oleh kok di kowe iki. Ambune wangi ngawur. Gedangnya cuma. Oh jadi campur. Kok. Ngene baru aku kan bagian ngene-ngene, Bor. Ayo. Kopine rekno. Nang. Kene kopi. Kenapa rekno? Dalene. Cacil cilik iku lho, temen sing nyerewul kete ya. Kadang gendeng salene iki. Carone. Ji. Tuto ngri. Ji. Aku bagian kono ae kok sing ngene-ngene, Bor. Ya tak karepmu. Kopi. Ayo. Iya Mas kon iki yo. Nah. Sik elek kok. Sapa? Alah. Kok saya yang rene ta? Ikut layarmu elek jene. Ikut layar sing apik ta kok. Sampeyan. Ngali yo. Ngali kok. Lho. Allah. Persenteran. Ayo. Enggak ada. Siralu. Piye maksudmu dong? Oh, asik. Taput ku. Beraimu aja ngono ta, Bor. Sepaneng. Keleke.
Mama.